Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Selasa Legi sekawan welas April 2026. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer boten ketingal. Para adiyuswa, nalika dinten malem Minggu ngajengaken Paskah utawi dinten Sabtu dalu saksamunipun pangibadah Sabtu sunyi rampung, gereja ketingal sepi sanget. Pasamuan sami wangsul bekta pawartos Gusti Yesus kasarekaken ing pakuburan. Ing swasana sepining gereja tasih wonten sawetawis pasamuan, inggih menika seksi dekorasi. Para tiyang punika makarya kanthi kendel lan katresnan dhateng dekorasi ingkang kadamel. Kain cemeng kagantosi pethak, kembang pethak dipun tata, meja bujana dipun pasang lan dipun rengga ingkang sae. Boten wonten foto, boten wonten keplok, namung kasetyan ingkang kendel. Para tiyang punika ngladosi tanpa dipun foto awit namung tanggung jawab ingkang wonten. Sedayanipun mangertosi menawi benjang Minggu Paskah gereja badhe dados papan ing pundi seda kawon lan gesang enggal kawiwitan. Ing pakaryan ingkang ketingalipun remeh, seksi dekorasi nderek nyawisaken simbol papan kangge wungunipun Gusti Yesus. Yesaya 12 ayat 3 ngendika, rayung kang pepes tumelung ora bakal kakethok, tuwin uceng-uceng kang melik-melik ora bakal dipateni, nanging iku bakal ngundangake kabeneran kalawan setya. Ayat punika ngrembak abdinipun Gusti ingkang ngasta keadilan lan kasetyan sarta didi kekerasan. Panjenenganipun boten mepesaken rayung lan boten mateni uceng-uceng kang melik-melik. Ingkang ngrembak kawigatosan dhateng tiyang ingkang lukru lan pepes. Abdinipun Gusti makarya kanthi kendel lan kebak jejeking manah. Panjenenganipun boten ngupadosi kawigatosan nanging tetep setya nindakaken timbalan dumugi rampung. Gegambaran punika kepingin ngendika keadilanipun Gusti rawuh lumantar tumindak menapa kemawon. Sae ingkang ketingal lan boten ketingal. Keadilan ingkang kaasta dening abdinipun Gusti badhe mulihaken lan boten badhe ngukum lan ngrisak. Para adiyuswa, ing satengahing kepanitiaan pangibadah wonten ingkang setya makarya kanthi kendel kados dene seksi dekorasi. Tiang-tiang punika mranata papan pangibadah didi kangge pangalembono nanging awit tanggung jawab lan katresnan. Ing saben tumindakipun nyawisaken papan ingkang sae kangge pangibadah. Menapa ingkang katindakaken kadangkala kalih saking putu, nanging ing ngriku Gusti Yesus rawuh lumantar asta kangge mranata, soca kangge mikatosaken lan manah tanpa pamrih. Ing wungunipun Gusti Yesus kasemektakaken katresnan ingkang makarya kanthi kendel, tumus pitakenan tumindak sunyi menapa ingkang kita tindakaken kangge nampeni gesang anyar punika. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka ngemutaken amri kawula tetep makarya ing pundiya papan ing kawontenan menapa kemawon sae dipun wigatosaken lan boten dipun wigatosaken dening liyan. Kawula kedah tetep setya nindakaken pakaryan kawula kangge paduka.
Kawula pasrahaken para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, paduka ugi ingkang tansah berkahi. Mirunggan kawula pasrahaken Ibu Heni wilayah gangsal GKJ Magelang ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit kawula pitados menawi paduka badhe paring kekiatan malah kepara wetahing bagas kesarasan. Mirunggan kalau pasrahaken Ibu Priskila Runtiningsih GKJ Mertoyudan ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit monggo Gusti paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, paduka ugi ingkang tansah nganti. Kawula pasrahaken Ibu Wahyu Ujianto ing GKJ Magelang ingkang nembe nandhang sakit. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Guntur Geni, Bapak Y Sudenal, Bapak Y Rasidal, Ibu Sartini, Bapak Ibu Supriyono, Ibu Joni, Ibu Daniel Suharyanto, Ibu Pratono, Bapak Stefanus Ngadiono. Kawula pasrahaken Astama Kusala wayah buyut saking Ibu Sukarjo ingkang wedal sak mangke nembe ing pemulihan lan ugi nengga operasi malih. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Sukorejo, Bapak Sobri Pranoto, Bapak Roger Antoni DL, Bapak Kadaryanto, Bapak Samuel, Ibu Tumini, Ibu Susmi, lan Ibu Suminem. Sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Bambang Kristono, Bapak Joko Prayogo, Bapak Tri Nugroho. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Magelang ingkang nembe nandhang sakit lan ugi wonten ing pemulihan. Pinisepuh Dwi Murwanto, Ibu Bambang HN, Ibu Rahyuni, Bapak Suparmin, Ibu Sutrisno, Bapak Joko Umboro, Ibu Ediati Sarmo, Bapak Manggu, Mbak Cilik, Ibu Pratiwi. Mekaten ugi Ibu Kristina Sri Suparwanti Ningsih ing Gunung Kidul. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonocatur, Ibu Daniel, Bapak Ujianto. Sedherek kawula ing GKJ Kabluk, Ibu Suwarti, Bapak Darmo, sedherek Susi Artowati, Bapak Edi Mursetyo, Bapak Yosua Jimmy Paningsang, Bapak Triyoso lan Larisiena putranipun Bapak Viko. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Pugeran, sedherek Rini Subekti, Bapak Minto Taruno, Bapak Sugiri, Bapak Rakino. Mekaten ugi sedherek kawula ing GKJ Antp Salatiga, Ibu Paini, Ibu Jumini, Ibu Juminah, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Kustam, Bapak Sukiman, Bapak Slamet Mulyono, Ibu Tuminem lan Mbah Jah. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Telepok, Ibu Wirya Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi. Sedherek kawula ing Klaten, Bapak Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo. Sedherek kawula ing GKJ Ngablak, Ibu Wahyu Ningsih Wakijan. Sedherek kawula ing GITJ Trangkil Pati, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Mekaten ugi kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto lan Ibu Sumiati. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Yohanes Kuncoro ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wedi, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro. Ing GKJ Mijen kawula pasrahaken Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Ibu Budiman Bultom. Kawula pasrahaken Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Yemima Armuyanti ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro Magelang. Kawula pasrahaken Bapak Mardiono, Ibu Marsudi lan Ibu Sri Widardi. Mekaten ugi kawula pasrahaken sedherek Hesti ing GKJ Wonocatur, Ibu Lilik Sutopo ing GKJ Semarang Barat. Kawula pasrahaken
sedherek kawula ing GKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Ibu Ristiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suwartini Hadiono, Bapak Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Gondang Winangun, Ibu Lasiem lan Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian. Duh Gusti, kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit lan ing pemulihan. Para adiyuswa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, matemah sedayanipun menika paduka kiyataken lan paduka paringi bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.